info rak dapur komplit, Mbak. Ready 2 jutaan, Mas. Dia iki barangnya. Barangnya kayak ngene iki, mending kayak ngene iki, Mas. Oh iya, bahannya apa, Mbak iki? Bahannya dari aluminium karo kaca, Mas. Jajal sepilo, Mbak, apa iki kegunaan iki? Iki to, Mas. Iki Heeh. digawe tempat apa? Isah-isah ya. Isah-isah, Mas. Oh Kok iya, dikasih keran golek arep dikirim. wis lengkap ya. Lah sing sebelah iki. Lengkap. Sing sebelah iki dibuat tempat kompor 2 tungku bisa. Lah terus dhuwur iki, Mbak, iki apa Dhuwur iki? iki digawe tempat lauk pauke to, Mas. Oh Iki iya. mergo gong dihandle engko lek dikirim dihandle. Lah tempat piringnya ndi iki? Tempat piringnya ning kene, Mas. Oh ning ngisor iki, heeh. Heeh, Mas. Lah iki milih model liyane ndi, Mbak iki? Pilihannya banyak, enek sing rangka putih Heeh. kayak ngene iki. Terus Terus sing ngene iki, modele ngene iki. padha kabeh, Mbak iki ya. Heeh, Mas. Njaluk wastafel ning kene, pun ning kene kok iso, Mas. Lah iki misale njaluk rangka ireng ya enek, Mbak. Rangka ireng ya enek to, Mas. Oke, lah iku rego sakmono iki enek promo gratis ongkire apa ora, Mbak, kira-kira? Ya ada Jawa Timur, Jawa Tengah, tak kasih free ongkir, Mas. Lah terus cara pesene piye, Mbak, Yo wingi? cara pesene wi digoleki ning TikTok jenenge Najwa Mebel Madiun, Heeh. diklik kok di ACC adminnya, Mas. Oke, siap. Kitchen set serba 2 juta.